Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin afdalil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ngersanipun para kiai, para habaib, para kiai, para ulama, para sesepuh pinispuh, utaminipun Mas Kiai Imron Jamil, sekeluarga sedaya para jamaah ingkang dalu menika alhamdulillah saged mirsani kanthi live streaming mauidhah utawi nasihat senaosa mboten saged pepanggihan secara langsung. Mugi-mugi majelis dakwah menika, majelis ilmu menika, majelis hikmah menika dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, saha dadosaken berkahipun pondok pesantren ingkang berkahipun sedaya pondok-pondok pesantren Islam, ma'ahid Islamiyah, madaris Islamiyah, sedaya unit-unit kegiatan dakwah Islam teng pundi panggenanipun. Wonten setunggal kitab ingkang dipun tulis dipun karang Abu Syekh, pengarang kitab As-Sawab. Kiyambakipun gadah kitab berjudul Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam, karya Abu Syekh. Tengriku didhawuhaken bilih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nate maos Bismillahirrahmanirrahim, lajeng nangis, badhe nangis dawah, jatuh, tiba, maos melih Bismillahirrahmanirrahim, Kanjeng Nabi nangis melih, dawah melih, maos melih Bismillahirrahmanirrahim, nangis melih, dawah melih, berulang-ulang ngantos ping kalih dasa. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh sallallahu alaihi wasallam mengenai ekspresi, mengenai reaksi Nabi maos Bismillahirrahmanirrahim, lajeng nangis, lajeng dawah ngantos ping kalih dasa. Kanjeng Nabi ngendikan, gagal, banget gagali, wong sing ora dirahmati, wong sing ora entuk rahmati, Allah
Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kok sampai orang untuk rahmati Allah banget gagali. Keranten setunggalipun ayat Al-Quran, wa rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmatku mencakup, luas, meliputi, mencukupi segala sesuatu. Pramila kita manusa ingkang dipun paringi akal, tanda-tanda dirahmati Allah kita gadai sifat rahmah, kasih sayang terhadap diri sendiri dengan iman, kasih sayang terhadap tiang miskin dengan sedekah, kasih sayang terhadap binatang dengan menjaga, merawat, kasih sayang terhadap ilmu, memelihara, mengamalkan, kasih sayang terhadap orang bodoh, mendidik, membina, kasih sayang terhadap ulama, menghormat, menghargai, memuliakan. Menika termasuk tanda-tanda rahmatipun Allah Subhanahu wa taala datang kita sedaya. Wonten setunggalipun teori tenggene Al-Qur'anul Karim, huruf lam teng Al-Qur'anul Karim niku mencapai 38.098 huruf lam teng Al-Qur'an. 3.8.000 luweh 98 niku jumlah huruf lam teng Al-Qur'an, data sing tenggene kitab Al-Mu'jizatul Qur'aniyah. Di antara huruf lam niku wonten kata laknat. Laknat Allah. Laknat menika termasuk kebalikan dari kata rahmah. Nek tiang untuk laknat, boten untuk rahmah. Nek tiang untuk rahmah, boten untuk laknat. Termasuk tiang sing untuk laknat menika dzalimin. Tiang-tiang sing dolim. Dolim napa? Tiang berilmu dolim dateng awake. Napa? Ilmune justru melaknat kiyambake. Kata sanget tiang ahli Quran, amali boten cocok kali Quran. Tiang bicara hadis, amali berbenturan kali hadis. Tiang bicara tasawuf, amaliyah boten cocok kali tasawuf. Niki dilaknat kali ilmu niki ambak. Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Banyak sekali orang membaca Al-Qur'an sedang Al-Qur'annya sendiri melaknati dirinya sendiri. Menika kathah sangat. Niki tanda-tanda boten dirahmati Allah siji dzalimin. Termasuk dzalimin inggih menika damel susahe wong liya. Niku zalim. Tiang terpaksa terjadi ketakutan dengan kita. Ujuk-ujuk wong wedi kali awake dhewe. Niku awake dhewe niki detik niku zalim. Umpami wonten tiang niki sungkan kali panjenengan jajakno teng warung. Nek boten jajakno panjenengan niku kiyambake sungkan. Nek jajakno panjenengan kiyambake terpaksa.
Oke. Niki sampeyan kula supaya mboten terjadi kedoliman, usahano mboten nyebabno kiyambake terpaksa jajakno sampeyan kula. Ngaten. Imam Sya'rani ingkang gadahi kitab At-Tabaqatul Kubra, ingkang gadahi kitab Al-Mizanul Kubra, ingkang gadahi kitab Al-Minanus Sughra, Al-Minanul Wusta, Al-Minanul Kubra, ingkang gadahi kitab Al-Yawaqid wal Jawahir, menika nate dawuh termasuk anugerah Allah ning aku, jari Imam Sya'rani. Aku iki gak pernah dicacakno wong, dikei duwe wong, dikei pakanan wong sing wong mau isa duwe tanggungan utang ning liyane. Cobi nyenangan-angan. Sampeyan digratisi tiang, dibayari tiang, dilungokno umroh tiang, dibantu tiang pondoke sampeyan. Niki cara Imam Sya'rani nek sampeyan keramat niku mboten dibantu tiang, sing tiang niku tasih gadah kewajiban bayar utang. Sebab kiyambake tasih wajib bayar utang, kok bantu sampeyan, menika mendolimi diri sendiri. Niki jari Imam Sya'rani. Termasuk anugerah Allah ning aku gak pernah dibantu uang, aku gak pernah diewangi uang, aku gak pernah ditulungi uang, sing wong mau isih duwe kewajiban nyaur utang. Subhanallah. Supaya napa tiyange bekno boten mendolimi diri sendiri. Niki dolim. Nah niki boten welas teng awake dhewe. Wong awake dhewe duwe utang kok iso peweh-peweh wong sing janjane wajib rumiyin bayar utang. Sing peweh-peweh wong-wong sunnah nyaur utang dulung buah. Niku janjane iki nyaur utang riyin nabi buah. Nyaur utang durung umrah sunnah. Niku janjane nyaur utang riyin nembe umrah sunnah. Niki contone. Termasuk melih dolimin niku termasuk dolimin inggih menika kiyambake ibadah dateng Allah wis kesel, wis entek biaya kathah mboten ikhlas. Niki rugi sangat. Jari Sayyidina Umar tengki di kitab Hayatus Sahabah karya Syekh Yusuf Al-Gandahlawi. Nate Sayyidina Umar ningali wong ahli topo, rahib, petapa, tapi mboten agami Islam. Tirakat nemen poso, nemen jungkung, jarang turu, jarang mangan, dalu melek rino poso, tapi mboten Islam. Napa komentar Sayyidina Umar? Amilatun nasibah. Tiwas amal mau untuk payai awak tok. Amilatun nasibah. Amilatun iku tiwas amal, nasibatun payah awake sarasan. Niku amilatun nasibah. Termasuk mendolimi diri sendiri, iman tidak, tirakat nggih. Islam boten, iman boten, tapi tirakat. Boten sholat tapi topo. Kiyambake boten sholat, boten poso Ramadan, malah topo-topo sing boten syariat. Niki termasuk mendolimi diri sendiri sing boten tuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sampai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika berekspresi, bereaksi, membaca bismillahirrahmanirrahim, menangis, jatuh
membaca lagi, menangis, jatuh lagi sampai 20 kali. Subhanallah. Wonten setunggalipun kitab termasuk zalim inggih menika sesuatu yang tidak disepakati haram dia hindari, tapi dia terjerumus dengan sesuatu yang dipastikan haram. Nah, ini zalim. Ada sesuatu yang disepakati oleh ulama, disepakati oleh teks agama, sesuatu itu haram, kiambae boten menghindari, tapi sesuatu yang tidak semua ulama mengharamkan, tidak semua ulama memakruhkan, justru kiambae menghindari. Niki wonten terjadi. Setunggalipun disertasi doktor karya Zaki Mubarak. Zaki Mubarak ada disertasi doktor kata antaripun An-Nasrul Fanni fil Qarni Rabi'. Wonten disertasi doktor meneh At-Tasawwuful Islami karya Dr. Zaki Mubarak. At-Tasawwuful Islami. Niku nate terjadi di Mesir abad 10. Abad 10 niku termasuk Jalaluddin As-Suyuti abad 10. Termasuk Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani abad 10. Termasuk Husamuddin Al-Hindi yang punya kitab besar Kanzul Ummal fi Sunanil Aqwal wal Af'al 18 jilid menika nggih termasuk ulama saking India abad 10. Abad 10 boten abad 20, abad 10 Hijriah. Teng Mesir iku nate rame fil qarnil ashir abad 10. Niku tiang-tiang niku rame-ramene fatwa kopi haram. Kopi haram, ulama-ulama menghindari kopi, ustadz-ustadz menghindari kopi. Maksud tiang-tiang menghindari kopi. Tapi kiambae nggih boten disebut ulama kula ralat. Kathah tiyang menghindari kopi, koyok-koyok kopi menika haram. Rame dibicarana kopi niku haram. Niku abad 10 Hijriah teng Mesir. Tapi di saat yang sama mereka terjerumus ghibah, ngerasani kiai liya sing ngombe kopi. Kiambae ngangge fatwa ngombe kopi haram. Terus ngerasani liya, ulama liya, kiai liya, syekh liya sing ngombe kopi. Nah, niki wonten perkara loro, ngombe kopi niki boten disepakati haram kalih ulama, kiambae wedi, kiambae takut, kiambae menghindari. Tapi kiambae ngrasani kiai liya, ngelek-ngelek kiai liya, ngelek-ngelek habaib liya, ngelek-ngelek ulama liya, sing ngelek-ngelek niku disepakati nek niku haram. Niku nate terjadi sampai setunggalipun ulama disebut kali Zaki Mubarak, Dr. Zaki Mubarak, tingene disertasi doktoripun At-Tasawwuful Islami 2 jilid menika didhawuhaken wonten tiyang ngelek-ngelek ulama, ngelek-ngelek kiai, ngelek-ngelek masyayikh, ngelek-ngelek ulama. Terus kiambae ditawa wonten tiyang matur panjenengan kersa tubas kopi. Kiambae auzubillahi minasyaitonirrajim. Nek kopi aku gak wani. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari setan yang terkutuk. Aku berlindung kepada Allah dari setan yang dirajam. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Niku sikape kiambae terhadap kopi.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Padahal nembe mawon kiambake ngelek-ngelek ulama. Nembe mawon kiambake ngelek-ngelek kiai. Ngelek-ngelek kiai niku ngelek-ngelek ulama, pasti haramipun ngombe kopi tidak disepakati haram oleh para ulama. Lho niku takte terjadi niki tiyang sing tanda-tanda jauh saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila mugi-mugi majelis menika majelisipun Mas Imron Jamil mugi-mugi paringi berkah sedaya majelis-majelis kita, mugi-mugi barokah insyaallah, mugi-mugi enggal uwal negeri menika, bangsa menika saking kebingungan nggih, saking kebingungan sing boten jelas isu corona menika, mugi-mugi rampung lan balik stabil melih, tapi stabil mboten stabil ingkang dipaksakan, stabil ingkang murni dalam keadaan aman, dalam keadaan tentram, sampun aman menurut medis, aman menurut napa niku intelijen, aman menurut kesehatan, terutama aman secara utuh menurut pandangan Islam tilaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kula lajengaken kula tambahi sekedhik teng Al-Qur'an wonten 3.898 huruf lam. 3.898 huruf lam, diantaranipun laknat. Wonten meneh diantaranipun lahwun. Lahwun niku sesuatu yang tidak berguna. Sesuatu yang dianggap sia-sia menurut agama. Sesuatu yang tidak etis menurut agama, yang harus ditinggalkan menurut agama. Lahwun. Sesuatu yang mestinya dijauhi, karena agama memandang boten prayogi, boten sae, boten pantes, boten sopan. Niku lahwun. Wong laibun mawon dolanan. Masih mboten wonten unsur judi. Laibun. Mboten wonten unsur judi. Lan mboten bahayakno awak. Tapi nek sampai mboten jamaah salat, niku mawon dolanan tercela. Olahraga voli. Bakdo asar voli. Aurat tertutup, sampun sae. Mboten campur lanang wedok. Lanang kabeh, wedok-wedok tok, lanang-lanang tok, voli. Main voli. Aurat tertutup, dolanan. Mboten wonten unsur judi, kan mubah. Mboten haram, mboten makruh. Tapi rampunge adzan maghrib durung bubar. Akhirnya mboten jamaah. Masih sholat, tapi mboten jamaah demi nutupno voli wau. Niki mon tercela. Tercela. Apa meneh dolanan sing dolanan wau rokes joget campur lanang wedok ngangge instrumen musik sing boten patut kanggene para tiyang sing terhormat. Ngapunten. Kiai disko. Disko niku nggih pun boten terpuji secara umum menurut pandangan agama. Disko ingkang ngangge aurat terbuka, ngangge napa niku alat-alat ingkang boten pantes menurut pandangan agama. Syair-syair cinta sing boten sae menurut pandangan agama.
niku mawon dilampahi tiang awam boten pantes. Apa meneh wonten ustad misalipun misale lho ngene iki. Ana kiai, ana ustad, guru-guru ngaji disko dipimpin yang wonten ingkang tutoripun nggih napa ngene ngaran disko niku tutor napa sing mimpin disko apa jenenge sing kepala senam apa sing mimpin instruktur ya misalnya pun dipimpin seorang instruktur tinggi disko atek wedok atek joget-joget atek lagu disko atek sing disko niki ustad luweh niki tiyang terhormat pantes napa mboten niki lahun sesuatu ya ini umpami terjadi loh kula niki umpami niki terjadi banget mboten pantes sih adu pitik masih mboten judi haram adu pitik nih loh masih mboten judi haram sesuatu yang harus ditinggalkan karena apa menyiksa binatang. Sampeyan gada mobil anyar saking senenge ngumbah mobil ora barbar sampai kentong maghrib bisa nyuci mobil gak jamaah sangat tercela lahwun niku sesuatu yang layak harus ditinggalkan niki jauh saking rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir karanten niki tasih suasana corona wonten setunggal kitab Bazlul Ma'un fi Fadli Ta'un. Bazlul Ma'un fi Fadli Ta'un. Karya Ibnu Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani ingkang terkenal Ibnu Hajar Al-Asqalani ingkang ngarang kitab napa niku Fathul Bari Syarah Sahihul Bukhari ingkang ngarang kitab napa niku Bulughul Maram niku termasuk Ibnu Hajar Al-Asqalani termasuk Badrul Ma'un fi Fadli Ta'un. Madosi rahmati Allah niku nggih nganggo cara rahman. Golek rahmati Allah gak cara rahmat niku nate terjadi. Mula Kanjeng Nabi sampai berekspresi maca bismillahirrahmanirrahim jatuh maca nangis jatuh sebab kadang-kadang tiang mencari rahmah tidak dengan cara rahmat golek kawelasane Allah tapi mboten ngangge cara rahmat ini Gusti Allah niki nate terjadi zaman taun niku wabah pes ingkang saking mikrobatikus saking mikrobatikus nanti terjadi zaman Ibnu Hajar Al-Asqalani tahun sanata salasin wa salasina wa samani mi'atin tahun 833 Hijriah Fisyabi wal Ishrin tanggal 27 min syahri Rabiul Akhir bulan Rabiul Akhir niku nate teng Kairo Mesir Kahirah
teng Kairo Mesir terjadi taun, wabah, coro saat ini pandemik COVID-19. Terjadi taun, jumlah tiang sing mati niki waktu niku kurang saking sekawan doso. Dereng sampai sekawan doso sing pecah. Keranten penyakit wabah niki, wabah taun. Niku sing pecah teng Kairo Mesir dereng sampai sekawan doso. Akhirnya wekdal niku diumumake umat Islam supaya poso 3 dino ken tirakat kados istisqa. Umat Islam ken poso 3 dino. Nah, bakdo niku diadakno doa bersama. Tinggene ngoro-oro. Nah, ini kan bahaya. Kumpul. Padahal musim taun golek rahmati Allah supaya taun ini dicabut. Tapi mboten cara rahmat. Kumpul ting oro-oro firrabi min Jumadil Ula tanggal sekawan Jumadil Ula. Tanggal sekawan Jumadil Ula kumpul ting oro-oro. Ting padang pasir. Fis Sahra. Doa bersama, kumpul-kumpul, dongo-dongo datang Gusti Allah. Akhiripun, Masya Allah, Jumadil akhir, Jumadil awal, kiambak ini ku ngadakno doa bersama, kumpul ting oro-oro tiang kathah, niku tanggal sekawan Jumadil awal, Jumadil Ula, dereng sampai entek bulan Jumadil Ula niku dereng telas. Dereng sampai entek bulan Jumadil Ula menika per hari kematian itu di atas 1000. Goro-goro kumpul-kumpul bareng-bareng wau nyebarno taun kuwadah. Padahal niat ini ku golek donga dateng Gusti Allah. Niat ini ku kumpul-kumpul ndedonga dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun nate bulan Jumadil Ula tanggal sekawan diadakno kumpul-kumpul doa bersama. Dereng sampai akhir Jumadil Ula kematian menika per hari 1000 orang, di atas 1000 orang. Lah niki naminipun golek rahmati Allah tapi mboten cara rahmat. Lah niki pramila golek rahmati Allah cara rahmat. Daerah ingkang zona merah memang sangat berbahaya, nggih tetep ngangge pendapat ulama ingkang toleran, ingkang radi ringan, keranten di daerah sing sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Pandemikipun banyak kematian, banyak korban. Nah, tapi di daerah ingkang zona hijau, dereng wonten jelas positif, dereng wonten jelas positif negatif, malah anggere sithik-sithik diisokno corona tibane mboten, sithik-sithik diisokno corona tibane mboten. Nek munggah kula nggih tetep Jumatan, tetep napa niku ibadah salat jamaah tapi ngangge protap, ngangge tuntunan, ngangge petunjuk saking kesehatan. Nggih, ngangge petunjuk saking kesehatan. Nggih, ngangge petunjuk arahanipun saking polisi terus pundi, arahanipun saking pemerintah terus pundi, arahipun saking dinas kesehatan terus pundi, tetap melangsungkan Jumatan, melangsungkan jamaah sebab daerah zona aman.
zona hijau ingkang tujuanipun ndedonga dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala diparingi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Menika lah ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi barokah sedaya, manfaat sedaya. Kula nyuwun agunge pangapunten dhateng sedaya jamaah Kiai Mojo nggih. Niki duka jengen Mojo niki duka kelanten Mas Imron Jamil niki daleme keng Blora niki Mojo Wetan. Putrane Kiai Masyuri. Mas Imron Jamil niki putrane Kiai Masyuri. Kiai Masyuri niku sahabatipun Kiai Jamal Tambak Beras. Riyen Kiai Masyuri niku mondok teng Babedowi Lasem ugi ngaos dateng bapak kula Mbah Mansur. Nah, termasuk abahe Mas Imron Jamil niki dekat sangat kali abah kula, termasuk santri ingkang ngaos ingkang dekat. Mugi-mugi barokah sedaya nggih. Cekap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.